Ya kok. Lah lah. Dia mau karo lomba to ning ini. Beda lagi baca. Lagi patamu. Guys. Kowe kok sisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi hari ini kita mau badala. Oke. Di tanggamu. Iki niat nyayur ora to? Omonganmu habis, bos. Lah ya. Jadi, mungkin akan apa, bos? Mendut. Jadi aku meh jantung pisang, bos. Jantung pisang. Jantung hatimu ku letakkan di dalam hatiku. Botok, bos. Botok apa, bos? Oh, botok. Pasti tahap persiapan untuk besok. Botok. Botok iki enek kentara. Cabe, ada kentara lagi. Ada kekambil, kelapa. Iki kelapa muda, bos. Kelapa muda. Masuk. Bagaimana, po? Arep botok kanggo persiapan sesok. Sesuk lah berake kayak saiki. Iya toh. Gawe wis gancone ning ndi to? Lah gancu arep gendasmu apa piye to? Jangan nggo apa gelis ganco. Patamu ndut kok kanggo gancu. Ndut iki kering lemah kae to, lemah lempung. Ndut lemah lempung piye to? Lemah lempung kae pas ringe dienggo masak kata sing ora mesti ben gak gaib. Karena lempung kok. Ya lempung. Kuwi bagi apa? Lah yo berarti pangot nrakui to. Kok kon mek jantung pisang lah kok malah teko gancu. Oh, alah tak batok pisan malah Lemah ning ngene iki dikiri ngono kae sing masak. patakmu iki. Ngebas iki gung tanggap. Kan kon mek jantung pisang iki jantung Ndut lho bos. endut. Lah yo ndut ki sing panen kali. Matane iki. Jadi endut dipanen ning kali. Bos ayo, motormu apa motor apa? Malah ayo motorku lo motorku. Kok Kok kene mana ndi to? netan mbak netan. Nah, pot lo. Woi. Mas Andut nah. Kalau karo bayam lawe sampai korek. Ndak gak bener korek. Ngomongan terus. Niki jagung kok wetol ya.
Senang ya aku kayak. Iya, kok senandir. Enak apa ya, Kak? Iki tapi enak apa? Di Dang apa wi? Iki jangan apa? Dang Raja. Kalah. Ya iya toh. Jagung sing kene lagi iki lho, Bos, lagi ngene iki lho. Betul kene lho. Kirane jagunge kono. Biyu gedang kok Ambon. Wah, itu jaya aja nih juga. Kejang apa kan aja? Dang Raja niki gedang Ambon. Lenek nih. Ndi to? Ora enak iki to. Kuwi apa to? Alah mana kuku. Kalau kuku. Dudu puter. Oh, mana sini aspalan lho. Kah. Aspalan ya. Ora. Biyu gedang Ambon ku, Bos. Yang butuh kita mengantar 20 meter. Kilo, Kak. Dang Raja wi. Iki. Iya, tuh dari ya. Ya, Lagi mah pira to ndote mah pira. arek piro? Ya Iki satu ning kok. gila dia saiki ne ya. Patamu ya pendut to. Iki ndut. Ngawur Pak ya. Ya. Pak, ontongnya tok. 1 2 oke. Ini. Hmm? Ini. Ya ya, sing Iya, yo. Lalah ngaduk kok. Oh, sebene. Kaki yo iki. Kasa. Kiyo. Kaki yo. Kiyo. Alah, kaki yo. Aku ora oleh. Oh iya. Aku ora oleh, Bos. Oleh Mas kurang enek 40. Jadi gak oleh, Bos. Mek jantung pisang. Apa ngethok anu pisang ya gak oleh. Semono wi dirian. Ya gak oleh mbuh nyapa. Gak mau ngontrek kalah ngono. Heeh. Berarti nek suwe lah kalah. Ya, nek misal wis bar 40 gak apa-apa. Unggi no. Terus sing cilik kah? Iya gedang kok raja. Iya, sampe kaya ngono lho. Wis iso gede jane. Nganggo anu kok. Lewi enak ndut. Ora wiwi gedang Ambon kok. Iya, towek pol wi Apa? gedang ki. Ya. Pol tuweke gedang ki. Ala kira dadi grot ya suluh to ki. Pas kulo kan nggo jaminan nek pas awal let kok. Bobo gedang. Cengoh. Nek gelem pas. Kok kas to ka? Ngarep butuhe pira to? Ya akeh to. Ki gedang Ambon tok tapi gedangku sing kene iki. Iki lho Rajo. Endi? Gedang Ambon. Masa nyusu iki ya gak mau puter wi. Oh no. Iki mau susu manuk tok lho. Ya gedang kok Ambon, Bos. Dan Bos, gedang Ambon. Lege gedang anu, Rajo. Gedang Dewi Ambon. Yusuf ya betul. Lha ya manuk tok. Ki akeh manuke. Oh, Dewi apa to? Ketokno kok. apa? Ketoke. Oke. Ya. Oke. Halo, iki gedang enak to. Dudu wi. Kalah, wis wi. Lah kali kremen to. Alah, bentar manut lho. Wis dhuwur. Dhuwur nganggo apa wi? Kira persiapan. Lho tak tandri trembes iki lho bonku. Ya apa? Ben nutupi siku. So. Buat wi, Alah, alah, cengok, cengok, iki lho makan kena. ndang to, Sesuk tok. kira iki. Ya kak,
Lah. Dia masih karo lomba to ning ini. Kira itu cok. Lah iya sih. Kalau sing dhuwur kalau. Heeh. Mak jalan ki. Armada ki pas yang dari Pak Dik. Iki bos gede ya san. Jalan ki. Armada nih bos. Mak. Mak. Ironis. Mak. Mau apa to iki gak iso iki. Pano anu loh, ontong loh. Repek cok. Ke bos ki. Poki kok. Yo ben dicelok ngono moro lho. Nang ndi? Arek ngurimu lho. Lah, Kene wis ora telu ya. Ya apa to? arti botok. Arti kotok. Kira ki. Jangan mau ki. Ya. Loh, wis cengah apa piye to kok mati. Beda ki baca. Jangan ki pakakmu. Guys. Kok kok sise. Tuyuan dhuwur apa? Alah. Kok malah kono dibaca to. Cengah. Iki kira meh. Ndak to, gantelane video ki arep melok meneh iki. Asune drone. Asu mangan iki. Oh iya, ulangan ngono iki, Mak. Aja kono, wae lah nyolot. Malah iki cowok nang dhuwur kok nyolot. Pira ra sida minggu. Pundi? Pundi dika pundi den? Drone iki. Memang jono aku. Ndak to. Pungginan memang. Wes lagi ya, Pi. Aku mah gini, kok transfer di botok nih. Jadi tak gerak kok. Bak. Lagi. Lagi. Ya, delok to. Ada gawe nang duwe. Malah wis arep menek. Wis dapat ya arep. Cek ora. Udah jawaban arep glek mangan wis terus. Wis yo, lalan. Wis. Ayo Mas. Sikap, Bos. Kira kok sliso gitu. Jono kuwi ngono. Mana? Mek pira karamu? Mak papat. Ya, Bos. Gede, Bos. Papat. Ya. Iki Urung dipek. murung, lagi ala loro. Ora papat. Kuwi. Kata nek kono. Kandi, kalah. Loro, kerek celeng-celeng. Wis kae kok. Cang to. Pakai wak nang iki. Lah loro ning go piye? Iso. Lagi. Bas, ini bas. Nah, oke Bos. Jadi, ya setelah mek jantung pisang ngombo karo Mbak Sita berarti apakno Bos. Oh, kalau ngomong nanti tuh ada wong kan apa. Ndak golek. Nanti tuh. Kelihatan ya? Nanti golek. Nah, besar. Gegerin. Bu, Induk kali piye to? Iya. nek iki lho. Program piye? Ki mau program apa? Gendut. 5 kecil. Gendut lah tinggal dapur apa maten. Nek dikakon mendut ya anu. Nggo apa? Nggo jegol jadi. Nggo ganco. Gendut ini apa lemah. Mendut kayak lempung kok jadi. Oh, alah. Ini kan jenis apa? Lagi. Nek kowe kono ki uyar lagi oleh sitok kok dikakon ngetok ra digos. Pengen melawak. Alange karo kowe paling gropyok. Gak betul. Terus kau ngisar mana? Ora oleh. Kau oleh?
Nah, bos, jadi iki sing kangen karo Rocky armada dari Pak D. Saiki lho bos, sak menit iki lho bos. Kanane lebih. Wah, Rocky bos. Terasi. Ya apa? sambel terasi Pak. Sambal terasi. Sambel terasi saset. Mayangan wis gak noleh kok. Mana gak noleh bos. Masa mau kayak ngono lah awake sampai randi bangkean lho. Gak kinti to di kongkon kae. Apa? Masuk ini. Ya bito. Pen lempung ora. Jadi apa? Ngono wis bagian wong itu kok. Oh jadi Hujan itu baik. kon mek jantung pisang ya go kanco. Tapi pikir wi sing lemah lho lempung. Kok iso? Lebos. Jalan jantung pisang iki ontong. Nyapa? Ya sesuk dikotok. Didol bos ngene iki bos. Didol. Didol duit. Di ngono iki nggae yo nggawa asune dijak mlaku-mlaku